warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa, sugeng pepanggihan malih ing pasinaon basa Jawa. Mugi-mugi para siswa tansah pinaringan kasarasan diaduhake saka maneka warna bebaya mrigine sumebaring virus corona. Ing pasinaon dina iki, para siswa badhe nyinaoni babagan serat wulang reh pupuh pangkur. Yen ngomongake babagan tembang pancen angel sanget. Nanging ora usah sumelang, ayo padha sinau bebarengan. Mula tontonan video iki kanthi rampung supaya bisa mangerteni kanthi tenanan. Ayo simak video kanthi cermati. Serat wulang reh. Serat wulang reh yaiku karya sastra Jawa kang isine pitutur utawa piwulang kang awujud tembang Jawa. Serat wulang reh dianggit utawa dikarang déning Raja Surakarta yaiku Sri Susuhunan Pakubuwana IV nalika taun 1788 nganti 1820 ing Kraton Surakarta. Naskah wulang reh disimpen ing Museum Radio Pustaka ing Surakarta. Serat wulang reh ngemot pitutur budi pekerti kang bisa ngalusake rohaniah, nglandhepake pikiran, lan bisa nggawa manungsa luwih santun, jembar wawasane, lan nduweni budi luhur. Serat wulang reh isine tembang Jawa kang cacahe 283 pada utawa 13 pupuh. 13 pupuh kuwi yaiku 1 Dandang Gula, 2 Kinanti, 3 Gambuh, 4 Pangkur, 5 Mas Kumambang, 6 Duduk Wuluh, 7 Durma, 8 Wirangrong, 9 Pucung, 10 Mijil, 11 Asmaradana, 12 Sinom, 13 Girisa. Saka 13 tembang ing serat wulang reh, 11 tembang kalebu tembang macapat yaiku Mas Kumambang, Mijil, Sinom, Kinanti, Asmaradana, Gambuh, Dandang Gula, Durma, Pangkur, Megatruh, lan Pucung. Ing pasinaon iki arep kaandharake tembang macapat Pangkur. Pupuh Pangkur ing serat wulang reh iku isine bab tata krama, mbedakake ala lan becik, sarta ndeleng watake manungsa. Kanthi ngoceki tembang Pangkur ing serat wulang reh, bakal nemu piwulang bab tata krama, mbedakake ala lan becik ing panguripaning manungsa lan ndelengi watake manungsa. Tembang Pangkur ing serat wulang reh cacahe 17 pada utawa bait. Tembang Pangkur duweni watak sereng, kejem, nantang, lan kereng. Panganggone tembang Pangkur yaiku kanggo crita surasa sereng utawa gregetan.
Semaen tembang pangkur padha kaping 1 kanthi premati. Tembang pangkur laras pelok patet 6. Sekar pangkur kang winarno lelabuhan kang kanggo wong urip ala lan becik puniku prayoga kawruhana adat waton puniku dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri. Tembung-tembung kang angel saka tembang pangkur padha 1 kuwi mau yaiku sekar tegese tembang, winarno tegese dianggit utawa dikarang, lelabuhan tegese kabecikan utawa jasa, prayoga tegese pantes dienggo, kawruh tegese ngilmu, waton tegese patokan, kadulu tegese kadeleng, miwah tegese lan, kaesti tegese niat sinau tenanan, siang tegese awan lan ratri tegese wengi. Yen wis kok ngerteni tegese tembung angel, banjur kudu bisa mangerteni isine tembang. Ing padha 1 kuwi isine yaiku pangkur iki dianggit utawa dikarang isine bab kabecikan supaya kabeh wong urip ngerti babagan tumindak ala lan tumindak becik. Lan pantese ilmu kuwi mau ditindakake uga bab tata krama. Kuwi kabeh kudu disinaoni kanthi temenanan saben dina. Kuwi tuladha carane mangerteni isine tembang. Saiki bocah-bocah ganti goleki tembung kang angel ing padha 2 nganti padha 17 banjur golekana tegese. Sakwise digoleki tegese tembung angel, kudu mangerteni isine tembang. Tugas iki digarap kanthi kelompok kang kelompoke mangke Ibu Vicky share wonten WA grup kelas. Nah, kuwi mau pasinaon babagan serat wulangreh pupuh pangkur. Nilai karakter lan piwulang sing diandharake mau bisa kanggo contoh lan sangu ing bebrayan. Mligine bebrayan ing jaman saiki. Cukup semene pasinaon dina iki. Tetep njogo karesikan, njogo kasarasan, sugeng makarya, matur nuwun, lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.